Sing angka setunggal nek ibaratnya dunia pewayangan menurut jongko nggih saged. Setunggal bab jongko urusan gaib. Terus ingkang angka kalih menurut situasi siklus alam, kejadian peristiwa alam. Saged ugi dunia berkabut tebal sehari-hari, saged ugi kula mboten ngaku paling bener mboten, malah kula nek saged kepingin monggo para sepuh nggih, para sepuh pini sepuh ngawontenaken pepanggihan niki nggih perlu, mesti nggih wonten bab-bab ingkang sangat perlu, mestine ingkang sangat perlu. Yang ngempalaken para sepuh niku nek mboten didukung kali pemerintah mboten saged mungkin mendak disangkakno ngadakan gerombolan. Nggih. Nah, mengko sak dangune niki para priagung-priagung sing teng inggil para pemerintahan dereng wonten. Nggih. Aku tak ngumpukne sesepuh sak Indonesia musyawarah pirang dino apa sing dirembuk nanti, tapi nek musyawarah liyane pun kathah nggih. Kongres ini tentang jati negara, jati diri negara bangsa sing lewat kepercayaan dereng nate nggih. Konferensi tingkat tinggi nek mboten agama nggih partai, tapi tentang ketuhanan, tentang Pancasila dereng nate wong kepercayaan diundang. Ayo rembukan bareng-bareng piye negakno jati dirine bangsa lan negara iki. Dereng nate, mugi-mugi ingkang kawugan wonten perhatosan gitu. Mboten diperhatosaken mboten napa-napa, asal kita niku sebagai manusia tidak diganggu wis seneng kok. Wis awakmu kudu polah piye sak karepmu. Tapi aja ganggu wong kepercayaan, aja diganggu, aja diulik-ulik. Iki mergo manggon ning nggon-nggone dhewe. Belat papat lima pancer-pancere nang hati nurani wong Jawa, ning wong keyakinan, wong kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Ini. Yo gak nglarang wong seneng-seneng. Gak nglarang wong seneng, gak dilarang. Wong urip ya kudu iso seneng. Urip ning donya ora iso seneng, lah besok meneh. Yang paling dunia ki sing kena diakal, nek besok wis gak kena diakal, mbok susah seneng karek karyane uripe ning donya. Apa sing mbok tandur, ya iku sing bakal mbok undur. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Niki menyikapi derek-derek peramal Bobo. Nggih. Niki wonten sing memprediksi bumi sering berkabut. Tandane munculnya ajaran Sabdo Palon Bapak. Betul menyikapi ngoten niku Bapak. Ngeten nggih. Niki kan wonten kalih bab nggih, kalih bab. Sing angka setunggal nek ibaratnya dunia pewayangan menurut jongko nggih saged. Setunggal bab jongko urusan gaib.
Terus ingkang nomor kalih menurut situasi siklus alam, kejadian peristiwa alam. Saged ugi dunia berkabut tebal sehari-hari, saged ugi kenapa filter bumi niki pun berkurang, alas entek, bumi digali, gunung ya akeh sing entek, gunung batu sing Tasik niku karek gunung berapi, gunung-gunung batu, padahal tiap gunung itu pasti ada yoni di situ. Pasti loh. Pasti. Gunung itu kan mboten gaweane manusa. Iya. Orang-orang yang terdahulu sing sampun sedo, sampun sumare, sakderenge budal teng Ariloka, teng Indraloka niki alam kerohanian tetep pados nggih piyambak-piyambak. Nah, tiyang rumiyin dek biyen mboten enten bangunan kados sakniki, nek semedi malah dihening ngadep teng ngarsane Gusti, golek nggon sing sepi, sing ayem, tebih saking keramaian. Mulane manggone teng gunung-gunung. Mulane tiap gunung pasti ada yoninya. Nek cara wayang angger gunung mesti ana nggone dewa. Dewa napa to? Dewa. Butine apa? Nggih sifat roh. Nggih. Kok gunung-gunung dadi gembur. Dileterno. Digumruk sing redok. Alase digabat tersik. Wah. Filter bumi sudah menipis, makanya uap munggah. Mboten enten ketahanan. Nggih, saged ugi niku secara napa ilmu alam nggih. Tentang ilmu kerohanian, tentang pengertian gaib, saged ugi niku wayahe Eyang Sabda Palonaya Gringgong. Nek tiang Jawi ngerti, senes tiang Jawi kirangan. Mergi yang Sabda Palonaya Gringgong niku pini sepuh Jawa. Nggih. Criyose badhe wangsul kondur dateng Jawa malih. Maka napa perjanjiane sampun lunas. Sak menten tahun benjing. Besok aku sak meneh tahun bakal bali. Ojo ditampa lawar. Sabda Palonaya Gringgong wong gek biyen ojo ditampa saiki kudu ngono mboten. Nah, roh nih bertempat di mana? Kedunungan roh suci, roh leluhur. Nek wonge ora suci gak bisa, Mas. Nah, nih. Jadi nek diringkes malih alam niku kan wonten 3. Janaloka, Indraloka, Ariloka. Janaloka alam wadak niki. Sing nganggo wadak, tapi nek pun pisah kali wadak tinggal dunia kan teng Indraloka alam kerohanian sing sipate roh wakeh wis sampai umpamane diitung waktu dunia atusan tahun apa iso langsung munggah no Ariloka sing jerine swarga. Muga ning swarga iku kudu nggone resik tenan, kudu resik rohe. Nah, nek uripe senengane tukaran padu madane wong. Angger gak padha wek dekne wis dielek-elek.
Napa saged wong teng swarga iki gak ana wong jrengki, ora ana wong serakah, gak ana. Cara titik besare nek ora wong kelakuane apik ora iso munggah swarga. Kuwi wae nek keparenge Gusti. Napa saged wong teng swarga iki gak ana wong jrengki, ora ana wong serakah, gak ana.